Ayo Mas. Sugeng midhangetaken Campursari Wisnu Nada. Piyayinipun ingkang pundi? Sing pundi? Oh lah bos kabeh iki. Bos-bos salaman riyin, biar nggak ada dusta di antara kita. Wangi, ya wangi nggo sanggup. Aja dikumbah ya Pak De. Kenal lo. Pak sinten mau? Lah semua bos katanya ini ya, aku tak ning kene wae. Ya, penak. Penak tenan. Urip ana kutha gedhe kewi tak tukake amas isine kewi apa-apa wae nadyan sesidempan meski tak wujud oh ayo yo
kanca-kanca PLS. Apa kuwi? Apa lek? PLS kepanjangannya. Halo Mas. Laras Satria. Paguyuban Laras Satria Banyumas. Oh, tak sika saka kuwuk. Oh, iya. apa Mas Puji serawuh? Ayo Pak. Nampun, niki dibablaske napa Pak Lah urung rampung iki. Loh, dirampungke kan langsung masuk. Iya, urip ana kutha gedhe urung rampung iki. Hah? Sah. Ya. Wani piro? Dilajengkan keluarga besar sing Banyumas. Dibablaske lali janjine Kang. Lali janjine siap. Kok tak Urip ono. Ye. Putra kuwate tapi tak tukoke. Omong sak di sini. bojone tentara kok penyanyi rek-rekan ngono yo. Ye. Ayo yo. Wisnu Nadal iki. Lali janjine mbok menehi sampun kasihapaken Mas Tulus. Masya Allah, tabarakallah, terima kasih. Amin. Semoga berkah barokah ye. Amin. Ditelas kerien. Ya. Janjane kowe ning ati. Kelakuanmu saja nyuprian. Ayo. Hatiku sujud. Blok matur nuwun monitor. Nunggu kowe.
Dong. Gentung, gentak gentung. A. PLS. Ayang-ayang. Oke. Ayang-ayang pakai ngen nggak Pak? Tahu nggak ayang-ayang pakai ngen? Ayang-ayangen. Wah, Ibu, anak-anak, jangan lupa anak-anak ya. ngemput. Habis ini giliran bunda-bunda solehot. Oke? Ya, ya. Nanti minta modal sama bapaknya. Oh, bos-bos ya, siap-siap. Dihabisin dulu ya. Habis ini nanti gantian. Oke. Jan-jan nego. Ayo Om Reki diedarke no. Sampun kapiarso. Wisnu Nada. Yo. Monggo juragan ya sayang. Makasih.
monggo Pak Sam. Mbok aja ngece udah kuning agawe pikirku kopi seretir tak sawang tambah mengisi ibu bunga yen takon dadi tumi ora bakal atiku kedewang bojone kalau balik pikirku kopi sleret ireng tak sawang tambah mengisi ibu bunga yen kelakon dadi tumi ora bakal atiku kedewang yen si padha andut ati kebranan ora atiku sansaya kembra tak sadari sun tekan kulut pito apa malih Bapak Oke. mumet-mumet ya.
Gulu pedot. Gulu pedot. Hei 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 hei. Ya capek gulang sih ya. Nuwun ingkang saya pujanipun kemudian kula mampir kali kadang-kadang sedaya kemawon. Wisnu Naga duwe gawe to. Gimana audio? Cerah foto di jantung. Iki lho, bocah. Nganti natas jam 5 ya, Bang. Nek lagune gak gelem metu blas. Kandhani kok. Sokar bisa Yo. nyaman gunung desa Cak, cak. Yo. ora ngene lho Dewi ojo laras Wisnu Naga. campur sari lho solo solo
pengawal yang luar biasa Ini dari pengawal dulu. yang paling setia. Paling setia. Sampai dulu dong, Ade. Aduh. Mumpung ketemu bocah ya. Kok wes banget. Ayo sing akeh. Sokar bisa. Yo. Gunung desa tadi raja. Ora ilang. Janji padha lara Nggih, banternya sampun nggih capek gunung. Kita juga terima Bu, saweran. monggo lho, Bu. Sih, kita ini monggo. sawerannya terima bentuk yuris. Ayo, Bu. Monggo, monggo. Ayo, yo. Yo, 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 yo. Ya, ya, yo. Ya, ya, yo. Ayo, Bu. Ayo Mbak Yuli. Tadi tuli, tadi tuli, tadi tuli, mau seru. Masuk. Yang lewat aku kelihatan gubuk air biar tak keleleh. Ayo. Ayo. Adewe sapa? Gimana Mbak Yuli studio 2? Di sini studio 1 Mawur. Ya kamu di sana saja. Oke, Mbak Yuli di situ aja ya. Ya. Ada Pak Binterlan, ada Mas Udin, ada Cak Imin, Ah, di sini semuanya Pak Bos. Absen, absen. ada Pak Haji. Wah, cocok. Catet Pak Aris, sajrone ada Mas Jan.
di sana biji mana? Gak mau pergi pokoknya mana di sini. Bablas ke lali janjine. Lali janjine yo. Masih sanggup Budi cantik? Masih. Apa kita ke sana dulu Mas? Kok ganti lagu ya? Oke. Lali janjine Lali sih. janjine. Ya. Catatan saja Studio 2 sudah mau habis. Maksudnya ke sana dulu nanti ke sini lagi. suruh gesek dulu Mbak Yuli Ya, gesek. lagunya apa Bos? kata TMC. Lagunya apa? Nanti aja. Aku. Ciro luto. Ya habisin dulu. Janjane kowe ning endi gelagatmu saja nyukri hatiku sujono kowe kencan karo wong lanang liya. Kanca-kanca panitia yo.
Adi. Ya. Atur suwun kaya ra bisa nganti saben wanci tansah anggodo ati nanging aku wedi bloko pungkasane kemahan lara tresno
dan kuning Mas Tulus. Ayo Mas Tulus. Yeay. Salam Lesti. Dulur-dulur kumpul. Yeay. Terima kasih Mas Terima kasih Bosku, matur suwun. Agawe pikirku kono seretir tak sawang tambah manis ibu bunga yen bisa nyanding sliramu aduh tut ati keberatan hatiku sansaya apalagi Roro Jonggrang siap Roro Jonggrang Roro Jonggrang. Aja nganti keri kanca-kanca panitia seragam bani. Ayo. pasukan berarti Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora moka yen aku nandang kasmaran. Waspada nom prajuritmu kalaparan. Pasti wae kowe dadi wanita buyungan. Yeay! Lek ciblak. Nah, obat-obat putri wanita sing hebat. Ora ngerti yen tegolanane jagat. Putra ratu pengging Prabu Damaraya. Oji sekti sing penting kaya Bantung Bondowoso. Iya Jonggrang panyuwunmu. Yeay, ayo men.
Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Matur suwun. Yen aku nandang kasmaran prajuritmu kalaparan mati wae putri dadi wanita buyungan. Ya tobat putri wanita sing paling hebat ora ngerti yen aku lanang jagat putra ratu pengging Prabu Damaraya aku duwe aji sakti Bandasa Roro jogran manuta surpun karo Iya Bandung, aku duwe bocah, tapi semu sama niku dunyati. iya jograng panyunmu tak turuti. Lanjut apa Mas Padi Pak Samsuri?